ya wah, kurang bumbune kurang marem, Mas. Aku ilak mau gawan son, Mas. Ora gawan son ya. Ya Jaya. Pasopati lho iki. Iki lho. raketan sak tatit kari basane wis kelakon Pak E. Iya. Wonten di pancen petingane dhewe-dhewe mongko iki dawuh saka panjenenganipun Bapak Ali Murtado. Nggih, pirsa lumantar kaset, lumantar YouTube. Lumantar media sosial. Oh, Mbak Niken ngono kae nek jaranan ngono kae. Kiprahe kaya ngopo? Nggih. Iki urung jungkir walik jane, Mas. Wah, wah, yo rene kok bintang tamu Mbak Niken kok jungkir walik iki kaya.
jajal-jajal ya ora apa-apa. Yo nek kepengin jungkir balik yo nanggap Mayangkara. Ono to Mas. Mayangkara. Mas Gareng. Pak Adi. Iki pesindene sing durung diaturake karep ben rata kabeh Mas. Leres. Isih telu. Papat. Papat. Pokoke simbok anteng neng kono mbokku. Nah, maringi pangestu anak-anake pokoke. Berempat maju monggo spot ke Mas. Dulur-dulur sing kepenak. Ae. Monggo nyawang kaya ngene iki moh tuwa ya Mas sampeyan. Lah ya segur nyawang tok Pak. Nyawang tok. Segur nyawang tok ya. Ya nderek seneng ngono. Malah seneng. Timbang nyawang sing nang omahmu nganggo PPO tok ngono kae. Yes, krek nggo bat-bat nom raketan tambah-tambah nom. Menika wonten ingkang nyuwun saking Tambakan Pak Puji nggih wonten, wau saking Padas wonten, saking Grajegan wonten, saking Sumatera. Wah, lewat lumentar live streaming akeh jane Mas. Nggih, kathah niki. Perlu diaturake nanging ya pangapunten ora iso kabeh Mas pancen. Ya, Mas Gareng. Pak menawa ana request apa Mas sing diaturake sing kira-kira pantes di luar dari pamundutan sing mlebet niki. Niki ngeten. Nggih, saking Pak Kades-kades wau. Pak Kades ta seten setunggal lagu sing dereng diaturke. Wo. Kitir apa mawon? Ya, kitir sumilir. Iki nganggo musik apa nganggo gamelan, Mas? Musik. Oh, musik. Musik. Sindene apa ya sembodo? Lho, sindene Pak Hadi pun ampun kuwatir to. Jenengan iki ora nglatih ning piyayi-piyayi iki wis do siap dhewe-dhewe. Siap tempur semuanya, Pak. Mengikuti dengan perkembangan zaman. Aja meneh kok jenenge mung kitir sumilir to, Pak. Sindan-sindan iki jak yasinan we mangkat kok bingung to. Kitir sumilir garap kanca-kanca Sotopati. Sotopati. Pasopati. Ya. Engko sing terakhir jek Mbak Niken karo Mbak Elisa selendang biru ya ana terus panyuwunan sing ana meneh Mas. Oh ngoten, nggih. Mangke teseten Mbak. Puas tenan Mas. Mbak Elisa kalih Mbak Niken masih nggih? Nggih sing. Tapi niki enten WA, Pak. Piye Mas? Iringanipun ngersakne ngangge gamelan niki, Pak. Lah nggih niki ngangge gamelan. Nggih. Oh. Enten WA ngoten. Saged Mas. Aku guru tukang nutupi wirange cah-cah. Kok diaturake sing mburi piye Mas sing kitir sumilir. Nah iki mboten ngangge gamelan saged. Saged. Oh iya. Ngeten lho Pak Adi. Rencang Pasopati niku kreatif kok, Pak. Tak omong karo Pak Adi sik. Ngeten Pak, ingkang minulya ingkang kula takdimi. Heeh. Ingkang tansah berkahi Pak Adi. Menika kitir sumilir ning garapipun ngagem gamelan. Gamelan. Ngeten Pak Adi ingkang kula takdimi. Ya, yo caya siap diaturake. Ya. Waduh, notasine lali. Mojiroji. Ya. Piye Mas, kira-kira ora kalah doh Mas ya. Kanca-kanca pesindene karo bintang tamune Mas ya. Nggih, sami mawon Pak, sami. Cantiknya sama, gambar suarane ya padha, ngoten. Mung rezekine sing lagi beda. Pancen rezeki iki dhewe-dhewe kok Mas, pancene wadahe kok Mas. Mula teng mriki padha karo ngalap berkah ngumpul kok kene engko sesuk iso pinaringan rezeki kaya Mbak Niken kaya Mbak Elisa. Nggih, alhamdulillah mengke mantuk saking mriki bayarane ditambah. Ngeten iki lak kode to Pak Dalang. Ngoten niku sindene diundhak. Lah,
Syukur-syukur nek sindene diseragami. Nggih, lah ngoten to. Lah ya ngono, yagane ya kudu dipikir. Lah terus nek gawa musike ya dipikir. Ngono Pak. Dalang kok mancing sinden-sinden jarene sing patak dior ngene iki ora yo. Gusti Allah. Piye Mas? Iki umpama aku dalange langsung umroh bablas transmigrasi nek ngene iki. Lah, nggih. Lah kok didemo neng kene iki lah ya. Sepakat nggih. Wah, untung kok jembar atine Pak Hadi iki dawa ususe lho. Nggih. Mboten Nanti- ususe tok. Niku sing dawa nggih kabehane, mboten usul seto. Ya ngerti ku ususe sakit dawane turahe ku lho. Dan kitir semilir garap gamelan ya. Sis. Paso pacis. Sis. Thank you.
sinkron Pak ngasor karo dhuwur ngeten niki iso pas serasi. Heeh, chemistry-ne ono. Nggih, ngeten niki Pak. Luar biasa tampilane ya Mas. Wah, Tabuhane gayeng, terus sindene ya elok-elok ngeten niki. Semangat. Mula Pak Hadi ya lari sih rama kakat ini. Berkah barokah ya Pak Hadi. muga-muga. Amin. Mas Gareng. Nun dawuh. Nah, iki sing terakhir mengko ditanjakake Mbak Elisa karo Mbak Niken Salindri meneh. Nggih, niki yang season terakhir untuk Sing ning nganggo musik, Mas. Oh, pakai musik ya. Sing nganggo musik. Pakai mang musik pilih ki. biar hebat, monggo. Pakai musik. Kasih spot untuk Mbak berdua, Mbak Niken sama Mbak Elisa. Untuk penyanyiku yang di sana tidur saja ya. Kowe sing ora mesake kae, Mas. Apa? Sing karo penyanyiku sing siji kae. Ora mesake piye? Lah yo abote kaya ngono kok ora mau ewangi-wangi to, Mas. Wis malah takon turu kok piye Eh? to? Tak kepenake takon turu kae kok.